saben dina mung ngalamun hangen-angen mreng wong mandis harap urip bebarengan bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang atiku ra bisa saben dina mung ngalamun jroning sepi sampun amung tansah katulung wawayanganmu tukang mas linalitan bisa lali saya hangrem rujet ati lelewane wong manis tansah kumandhil ing padang ing netra tenan kok dik yen katresnan sejati ora bakal ilang sak lawase ben ora ana tetep digoleki ya meskipun kok kuburane. bar kuwi padune aja ta mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku junduk lan katresnanku tak korbanake jiwa lan ragaku ngaturaken sugeng rawuh sugeng sonten dumateng para lenggah Bapak Ibu tamu undangan
Atas nami keluarga ageng Bapak Ibu Sohibul Hajat ngaturaken agunging panuwun mrih rawuh panjenengan sami. Tunggu pangestu mugi-mugi risang pinanganten kalih Mbak Devi kalawan Mas Gilang dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sing sayok sing rukun linalitan bisa lali saya hangrep rujet ati lelewande wong manis tansah kumandir neng padang netro Nduk ragil sing ati-ati wong kowe iki ya status isih perawan nibakne katresnanmu aja kursak ndengah wong ya nduk ya ora Kang Mas golek bojo ki tukang syuting lah nyapa kok dadi kang syuting nyapa ben tenang apa tukang Mas syuting iki wonge perhatian ya enggak ya Mas kang syuting ki senengane enggak cuma buat satu hati nyoting kene ngono kuwi ya ora ya ora Mas bom-bom mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku junduk lan katresnanmu tak korbanake jiwa lan raga nggih ngaturaken sugeng rawuh selamat sore kepada Bapak Ibu tamu undangan yang sudah hadir alhamdulillah.
sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang ngrasake bebasan wong ngarep kudu sajroning urip bangsa kudu eling aja aji mumpung eling ngademe burine nadyan sing enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan putune kang ngrasake bebasan wong ngarep kudu eling sajroning urip bangsa kudu eling aja aji mumpung eling ngademe burine nadyan sing enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo
Sepindah ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konjo ingkang hamangku hati panjenipun Bapak Wartono telasan Ibu Warni. Ugi konjo dumateng keluarga Bapak Harmono almarhum telasan Ibu Sumarni. Tansah kula bektosi sesepuh pinisepuh aji sepuh tokoh masyarakat, tokoh agami, aparatur pemerintahan ing laladan mriki, Bapak Kiai, Bapak Ustadz, Asatid miwah Ustadzah, rinten kelawan dalu tansah sumanding kitabing ilahi, minangka panutuning kiblat ing panembah marang Gusti. Ingkang sepindah monggo kita kunjukaken ros puja lan puji syukur. Wonten ngarsa Gusti kang Maha Kawasa nenggih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kathah paring kanikmatan dumateng kita panjenengan sami. Ugi kanthi isih welasing Gusti kang Maha Kawasa. Kita panjenengan sami saged makampal nyawiji wonten ing pahargyan ing siang punika tansah winantu ing karaharjan. Sholawat ugi salam ugi kunjuk wonten junjungan kita Nabi Agung ya Habibana Nabiullah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamtunipun dumateng keluarga sahabat ugi kita selaku umat ing samangke tansah kita tenggo syafaat utawi pitulunganipun. Kepareng matur dumateng para lenggah Bapak kedalasan Ibu. Ing wekdal punika panjenenganipun Bapak Wartono dalasan Ibu Warni rumagang karya sawega harsana ngentas putra mahargya siwi. Putra dinasa ingkang sampun ninggal mangsa muda hangrajut alam remaja griya manjing ing tateraning kadewasan. Lelumban ing samudraning agesang agung nenggih Atmaja putri saking Bapak Wartono dalasan Ibu Warni nenggih Ahayu Devi Apriliani. Ingkang sampun jatuh kerami kelawan Atmaja kagung saking Bapak Harmono almarhum dalasan Ibu Sumarni nenggih Abagus Gilang Dwi Pramono. Ijab kelawan kabul sampun kalampahan kanthi gangsar lancar mboten wonten alangan satunggal punapa. Donga pangestu panjenengan sami mugi-mugi anggenipun risang pinanganten kalih ing samangke anggenipun hanglampahi bebrayan agung tansah pinanggih ing rahayu bagya mulya. Mugi dawuh saking menipun Bapak Wartono dalasan Ibu Warni Janur Kuning Production ing kala wau sampun nglaksanaken adicara adat panggih gagrag Surakarta Hadiningrat ugi Janur Kuning Entertainment sampun samekta ing gati satata ing diri legas ngantos pungkas atur panglipur kanthi tembangan campursari ugi tembang-tembang kelangenan panjenengan sami. Derek tepang derek wanuh dinten punika nganti Triwaranggono Widyawati Janur Kuning Entertainment. Derek wanuh ingkang sepindah Waranggono Widyawati Janur Kuning mapan wonten ing Laladan Depok. Derek wanuh monggo kula suwun semenipun Sang Diahayu aku ki anggere cedak wong ayu mesti lali. Grogi apan bengi kumpul kok grogi. Ben sak jam. Guyumu lho Dik, ya Allah lepas temen ki. Ayo Nduk ngadeg Nduk. Tamu-tamu pengen tepung-tepang karo seliramu. Diajeng Ragil Saputri. Waranggono Widyawati ingkang angka kalih mijil saking Laladan Kota Tangerang. Derek tepang derek wanuh menika umur nggih nembe 21 taun. Tasih ngang sukawruh wonten ing salah satunggaling universitas wonten ing Laladan
Tangerang Banten. Derek tepang derek wanuh monggo kula sujumenipun Sang Diahayu Wulan Dari. Sing alus mlakune sing alus. Nah. Aku ki aja ngono personil cerah foto bahaya. Nggih. Pripun Mas? Yen kowe jentak-jentik kuwi lho sing nyuting lho. Ini memperkenalkan diri. Perkenalkan dirimu. Kenalan dulu. Iki makili kanca-kanca kabeh. Oh, yoga-yoga mburi. Perkenalkan paring asma Mbak Wulandari. Oh, Wulandari. Penyanyi gede turoke Mas. Iya. Emang gede ya Mas ya? Kalau saya wis ngrasake. Wes titik. Jangkep angka 3. Paranggono Widyawati Mijil taksih Sakilala dan Kota Tangerang derek tepang derek wanuh monggo kula suwun jumenipun Sang Diahayu Santi Monika. Ugi kula piyambak Petruk Janur Kuning ingkang dipun sekuyung sedulur lanang Labib Audio Sound System didokumentasikan live streaming cerah foto Cijantung Indonesia. Kamu kok nggak nanya aku sih? Kamu siang malam sudah kumpul sama aku masa harus ditanya? Ini live streaming dek, kita harus merahasiakan hubungan kita. Oke. Kalau di rumah kan kita suami istri neng kene yo. Alasannya? Pura-pura nggak kenal. Majikan dan pembantu. Monggo Kang Mas kapurwakan tetembangan campur sari BK Adisone Kas pindah ugi wau wonten kentunan sasampunipun tembang pambuka mengki kaaturaken. Pak Giman dipun tenggeng nggih Pak Giman. Pak Giman kehormatan kagem panjenengan tembang panjenengan kawula aturaken tembang pambuka Prau Layar ingkang badhe nderek beksa jogetan monggo saged pinarak mriki. Minggu ke pariwisata.
matur sembah nuwun kehormatan Pak Gimban, tembange pun diaturke nggih. Iki munguti ning pasar Cawas wingi ya, Nduk. Jan elok. Rangkepane ireng. Pamintaku. Mas, kita lihat kemesraan kita berdua dari sana coba. Ayo Mas, disot Mas. Tipine sebelah. Iya. Tukang-tukang buri kayak pengen loh Mas. Anima situasi. Kapan meneh ya Mas? Iki live streaming. Ini Mas. Ya Allah, mulata buntutku dipotong sithik kira semproanget ngono lho Mas. Ya toh aku anggere ngene iki. Diguyu Bu Marni sen lho Mas. Kowe iki lho. Aku kuwi anggere ngene iki grogi lho Dek anek tipine. Aduh runtut tansah reruntungan ing sarina jane ya cepet Piye? jane ya cepakane wis enek lho wingi yang Hei. terus meleto ngono kuwi. Petro, tak omongi janur kuning ki neng grup ki nek latihan ki sirku tak kon liya dina. Dinane neng grup tak kon ganti. Men iki admine grup sapa? Aku. Lah ya kowe iki tak omongi janur kuning nek latihan aja malam jemuah ya, Truk, Petro. Heeh. Itu buat aktivitas lainnya. Karepe dina apa? Ya manut. Satu minggu tanggapan. Malam jemuah aku dinas. Dinas malam. Dinas aku ora, saiki aku kerja Len. Oh iya kerja ning sawah. Aku nek ora wis pindah, saiki aku pindah dinas kesehatan mangsamu. Puskesmas, Uduk. apotek, Uduk. rumah sakit. Iya. Pengen ngerti? Heeh. PKU Mas. Cek tak urus. Rumah sakit teng. Dadi ki nyanyi ngene iki gur tak nggo samben. Oh. Dadi kula niki nek hari biasa mergawe wonten dinas kesehatan, Bu. Teng rumah sakit, Bu. Nggih, tem PKU Mas. Iki kena pasal ora tak terus, Bu. Umpama tak selesai kena pasal ora, Mas? Tem PKU. Ya, puskesmas. Ora, wis rumah sakit umum rumah sakit. daerah kuwi. Oh, Bagiannya tempeli, Mas. Bagian Mbakku kosek tak urus tenan iki. Bagian Kae lho, Mas. ngetok, ngecap. Ya tempeli ya lho, Mas. Ing sarina ajur kabeh engko malah rombonganku. Ngene datan kinggang sarambut. Ayo ke idalan. Lamun adoh sagedeng ngadi. Kalau Mbak Apriliani, Mbak Devi. Mbak Devi iki jan nom-nomane kowe banget lho. Aku ya, Mas. Heeh. Tapi kayak beda, Mas. Bedane. Nah, iki ki nekait jelas Joji senanggap janur kuning. Lah kowe Nah, kuwi tamune jo kabeh lho, Mas, pas kae. kok iso? Jo kabeh kok, Mas. Oh, nang kantor RW kae ta? Iya, Matre. Oh, tangkepan, Bu. Garuan, Bu. Pangapunten. Iki ana Mbak Devi. Halo, Mbak. Ayune, Mas. Wah. Pon Mbak aja sese, Mbak. Ampun, Mbak. Pon, Mbak. Alah Mas bilang cemburu kur ngono Alah, terus di ayo gendang. Sintek. Aku biyen ya wis tau, Len.
Nah, pertanyaan bagus. Gur neruske wis ping pira? Apane? Sadurunge karo tukang son kae ping pira? Lho ya kari ngitung to, Mas. Wong kene iki wis SMP lho. Ya. Sampun manak pindho. Hitungan dhewe. Yen cedhak tansah mulat sida asih monggo Bu, santai mawon Bu, ampun kata-kata nggih Bu, mimi es patok. Nyuwun apa, Pak? Oh, belok. Iki kok ya sok kenal lho, Tak Mas. kira kancaku mancing kuwi ngawur. Petroki kandhani ya tembak lho. Kancaku mancing. Ya. Pindho mimi hamintuna hayo mas bareng hangayai wajib dan mesem ayune ya Allah bojoku Sing nomor pira, Mas? 1 dan selamanya. Iya. Sida asih bebraya Yo iki ditibake apa ngalamune ngati? Genjuk dumateng tamu undangan ingkang nembe rawuh ngaturaken sugeng rawuh. Sugeng pepanggihan Janur Kuning Entertainment ingkang dipun sengkuyung Labib Audio dalasan live streaming Cerah Foto Cijantung Indonesia. Karo Mas Gilang kae dari wajahnya terpancar kebahagiaan tenan kok senyumnya Mbak Devi manis mempertandakan bahwa beliau berdua ini bahagia beda karo senyum-senyumnya wong mburi kae Mas ketok angsurane oke tenan kok apa meneh Santi ki wah piye bener-bener apa kok go Santi lho anane gur curhat ning sampean Mas mbah curhat apa? Jam 2 bengi iki lho telepon. Jam 2? Telepon. Bahas apa? Rahasia. Hanya kita berdua ya, Dek ya. Alah kono ki ya wong galau, aku ya mudeng kok. Tip-tip bengi
tresno kang Dumateng para tamu undangan Bapak kalawan Ibu atas nama keluarga ageng Bapak Wartono Delasan Warni monggo dipun rahapi pasugatan dedaharan ingkang sampun dipun ajumawesaken kanthi lelenggan ingkang semeja sinambi hamil sani kridaning Janur Kuning Entertainment. Niki wau Bu Marni tindak pun nggih. Berita kehilangan iki. Oh, tak sadar. Lah tak kira. Oh, ngerti aku. Oh, alah Mas wonten ngajeng. Lungguh ning kono aku ngerti maksudnya apa. Pripun? Wedi karo pelakor. Kok wedi karo aku lho. Heeh. Iki kan Bu Marni nggih. Beda. Urung Bu Marni? Durung. Oh, masih mempercantik diri. Ditengok nggih Bu Warni nggih. An lali aku Mas. Ora apa-apa. Gak apa-apa ya Mas. Wis biasa. Jenenge urip mung sedela wajar nek lali ya Mas. Ibarate mampir ngombe ya Nduk ya. Mampir ngombe ya mampir goput barang nek aku. Takono Mas player kae. Tresno kang Aku ngerti Bu Warni. Piyayine sing endi Jal? Aku ngerti. Mriko wonten ngajeng kita salim dulu. Iki karo Bu Marni sik. Nggih. Iki alhamdulillah ya kok tanggaku dhewe. Saking Cawas. Piyayi Cawas. Kali apa Mas?
penguasa Kali Dengkeng ya. Kali Dengkeng. Cawase pundi, Bu? Siang, Bu. Walah. Ngendi, Mas? Jentir. Kentir. Alah jentir ki jagalan ngidul nduk ngelengkong ngetan. Tak kira kaya aku kentir. Ngono krunguku mau kok. Kula saking Tirta Marta, Bu. Kidul Posis. Ini karo tangga perkewuh ora Mas nek nyuwun Mas. Ya ora wong jentir ki walaupun amit sewu papan pegunungan kaya nggonmu. Saiki bangunane jos tenan. Oh, kaya Tawang Mangu nggonku ngono kae. Ademe ya ngono kae, Nduk. Ademe sami, Mas. Biyen aku senengane munggah sambeng kae, Bu. Sambeng kae wah dolanku biyen. Ngapa ning kono? Derok apa wae, Truk? Pacarku ning kono kok ya. Sing kae to. Wis ra ono. Iya, aku sabar ya Mas. Ya Allah sabar. Demi Santi seorang wis. Gek ini jare Pipit. Pipit nonton lho. Wis tak pegat. Hah, wis demi Santi. Pilih kae. No comment, Mas. Teko ngendi ki mau Mas Tris? Kaya katur dhumateng para lenggah Bapak Ibu sampun katuraken langgam ngalamuning ati.